Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu maneh ing pasinonan basa Jawa kelas 6 kanthi materi nulis cerita pengalaman. Cerita ngenani pengalaman pribadi iku uga kasebut cerita kang nyata. Cerita pengalaman iku kalebu jinis cerita non fiksi utawa ora ngaya-wara lan kanyatan. Nalika arep nulis cerita pengalaman iku kudu nggatekake bab-bab ing ngisor iki. Sing angka 1 yaiku nemtokake underaning cerita. Yaiku pilihan cerita pengalaman kang narik kawigaten utawa menarik perhatian. Sing angka 2 yaiku nemtokake 5W lan 1H. Apa iku 5W lan 1H? W sing sepisan yaiku what. Artine nentokake apa ceritane. W sing nomor 2 yaiku who. Artine sapa kang ngalami cerita iku. Terus sing nomor 3 yaiku when, artine kapan cerita kasebut kedadean. Terus sing W kepapat yaiku where, artine ing ngendi cerita kuwi mau kedadean. Terus W sing nomor 5 yaiku why, artine jalaran apa cerita kasebut kedadean. Lan sing dimaksud H yaiku how, artine kepriye ceritane kuwi mau kedadean. Angka 3 yen wis nemtokake underaning cerita lan nemtokake 5W lan 1H yaiku miwiti nulis kanthi milih tembung-tembung kang trep lan cocok. Diteruske nang angka 4, tembung-tembung mau didadekake ukara kang becik adhedhasar tata basa kang trep. Terus sing nomor 5, menawa cerita pengalamane wis dadi kudu didelok maneh mbok menawa ana tembung utawa ukara kang durung cocok. Lan sing terakhir angka 6 yaiku nemtokake irah-irahan utawa gawe judul. Dadi nalika awake dhewe nulis cerita, judul kuwe ditulis ing bagian sing paling keri dhewe. Ing ngisor iki contoh ana bocah jenenge Ahmad sing nyeritakake pengalaman koncone jenenge Supri sing kleru ngombe bensin. Sadurunge gawe cerita kuwi, Ahmad nentokke dhisik underaning cerita yaiku pengalamane Supri. Sawise nemtokake underaning cerita, terus nemtokake 5W lan 1H. W sing pertama yaiku opo. Sing arep diceritakake yaiku Supri salah utawa kleru ngombe bensin. W sing nomor 2 who. Sopo sing ana cerita kuwi yaiku Supri. W sing nomor 3 when. Kapan pengalaman kuwi kedadean? Yaiku nalika ana kerja bakti mbangun gedung anyar. W sing nomor 4 yaiku where utawa nang endi, yaitu papane ana ing lokasi gotong royong pembangunan gedung anyar. Terus W sing nomor 5 artine kepriye utawa gene yo, yaiku ngombe bensin amarga ngelak. Sing terakhir H yaiku how utawa kepriye pengalaman kuwi kedadean nalika lagi ngaduk semen, hawane panas banget. Supri kuwi saking ngelake weruh ana
banyu ning gelas aqua dikira bensin terus diombe. Nah, saka reng-rengan kuwi mau yen didadekke crita kira-kira hasilé kaya mengkene iki. Coba disimak lan dirungokke. Sawise crita rampung ditulis, aja lali digawe irah-irahan utawa judul sing trep utawa cocok utawa sesuai karo crita kuwi mau. Ing crita kuwi Ahmad menehi judul ngombe bensin. Ngombe bensin. Panggonanku ngaji lagi bangun gedung anyar. Gedunge mengko arep dinggo gawe kelas SMA. Gedunge rencanane tingkat 4. Sing nyambut gawe kanca-kanca ngaji kabeh. Wektu kuwi kahanan panas banget. Mongko anggone garapan bangunan ora ana iyup-iyupane. Sirah wae mung ketutupan caping utawa topi. Keringet leweran ing sakabeh awak. Kesurung krasa semangat ndadekake gedung anggone udak-udak labur nganggo mesin molen. Tenaga otot kepeksa ngimbangi tenaga mesin. Ana koncoku jenenge Supri, isih enom nanging pinter ngajine. Mula dheweke mulang aku sing kacek umur 15 tahunan. Dheweke wektu kuwi giliran udak-udak ing mesin molen. Lagi mempeng-mempengi nyambut gawe, tentu ndadekake hawane ngelak. Weruh botol aqua ing sak cedhake kono langsung dicedhaki, buka tutup, terus glegek ngombe isining botol. Marem rasane. Nalika ngombe nahan ambegan. Sakwise ngombe ambegan rasane kok mambu bensin. Kancane sing cedhak kono aruh-aruh, "He Supri, kowe isi bensin kok aja diombe." "Ah, bensin tak ombe." Lagi sadar weteng krasa ora kepenak. Terus leren kuatir banget karo kesehatane. Sawetara dina ora melu gotong royong amarga isih krasa sep-sepan bensin ing telake. Kulinane udut uga mandeg amarga wedi samar wetenge kobongan. Alhamdulillah Supri nganti saiki isih bagas waras senajan wis tau ngombe bensin kira-kira meh sak gelas.